Gong kowe njaluk aprawa Sinom Prabu Ndrawati. Lho, sing kauna-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora nguna-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndrawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi malan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Pakake macan sisan. Gong sabar Gong. Weh lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedhepeng netra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Sampeyan nguneke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampeyan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora.